angin meniup mencekam. Sore ya. Oh, kok nambah kelalen deh. Sore, itu kok deh. Oh, sore kelalen. Mana ini, mana ini, mana ini. Keren tak kulitnya. Ini udah, itu kelalen. Sore. Dun, kan macam. Dun. Waalaikumsalam. Monggo. Repot. Monggo. Lega niki. Monggo. Mbak, ini kan badai bertambah. Kan kita enggak us kecil kan saya ngomong, tapi maunya bisa mantan tapi bisa kok jere harus sama ngomong apa-apa jere ini kan kita kenal bisa nanggari kok bisu tapi bisa ngomong kok lumpuh bisa laku jere ini ngomong-ngomong jadi aku ke pengennya turun mbak jadi lumpuh lagi aku kan gak kemelas lumpahi-pahi bojo tua malam-malam saya ngomong ya perawano di peleki pada bebe turun ya mbak pian iya mbak anu suwe mau ini mah bisa ngomong lah baru pian suwe suwe malah tidak bisa ngomong padahal suwe terus tua kudu rumah tangga kan uli-uli anu punya gua apa yang sini bikin di kawan nungpe tuh kira gua sama apa kepribe ya mbak jadi mah ya mbak sama yang bisa gawa syarat apa mau di bu kayak dia mau ketemu ngomong ke terus ketika di kawat dapat gua apa bayar cari mau ketemu bisa kontak temen tangga ini apa mungkin sih jadi apa katut nak kamu ini orang ngerti jadi lagi mbak mau kan mbak oh iya jajal sabar lah oh mau ini repot gawat ini pun apa berada oh lah nah sleeping lah kan di kawat ini bukan di bojone gue sleeping ah sleeping oh iya kopeng kowes sudah pengrumon wis mandan suwe. Ya Pak, iki iki lanu. Ya. Ki menyang ya menyang. Iya. Ya ki ya menyang syarat Gus Alam iya. Iya, dadi ya mau bercodo Gusti Alam ijabah ya insyaallah tadi bisa mari, bisa sehat. Jika Pak kena wis mengko ke Mbah sing arep rumat ya. Iya. Manut lah Mbah. Iya. Wis mengko wis. Ah, delem sing lara pun mengene ke maju sing lara. Ini sih yang dia. Oh iya. Iya. Yang lara. Dah lu keprewe kue. Yang tuan. Ya. Mamu ini zaman bisa ngomong, lepas kena panas sore mari. Kau jadi kayak kia, bisa ngomong. Oh, aduh terus mulai lagi kelari. Mulai kelari, yang panas sore mari. Baru ampun, umur ini belum Iya. Ya wong gena nglekreki klari besok kaya ben ngetokna tenaga. Dadi ya mbok kenang apa-apa, kenang anu wong delam. Oh, iya. Lah tangan sing kae delam. Tangane. Oke. Nah. Oh, iya. Ge anu ana sing ganggu. Ganggu. Iya, ana sing ganggu. Sapa, Mbak? Lah yo ditik dong nah sing penting. Sampean mengeneke bom bisa waras sama. Ya wis kok. Sono ditambani lan nang bel. Eh, spin lah, ibu mati rong.
Hidayah ya sahidah royani moksin alam tas mansuroma Lampu babak lawa bakin dili-dili tepak tebuang ba tepak sabitiun Baris baris penyakit pada bubar si ngalor pada males si mengitul pada mengitul dari baris lalu ke dunia ya Mbak. Alhamdulillah. Mari. Ya, alhamdulillah Gusti Allah berkahi. Ya mung lantarane kuwi sih wong sifat pengambane ya ora kudu karo apa-apa mung sifate aku kuwi mung lantaran. Ya sifate pinter kaya pintaran. Sing pinter kuwi sing lawe kuasa. Dadi aku kuwi ya ora ora ngaku pinter. Mung tek sunaken karo sing gawe urip. Gimana? Bukan buat apa gue? Ya nunggu petukon apa lah? Usah nunggu nujum-nujum apa gue? Penajem? Orang usah. Is. Ya stoknya orang usah pernah-pernah. Sing penting aku dijaluki tulungan kau sampean. Terus sing kenang penyakit, sing kenang lara bisa wara selamat. Awake kepenak pun bisa nyambet gawe. Kenak-kenak juga ya. Bisa rasa dikawal, dibayar, dikawal, dikawal. Aku kue orang butuh kaya kue. Aku diwai kepinteran, ya. Kue mungkanko nulung sanak sedulur kan sabatir. Oh iya, iya, iya. Kue. Iya, iya. Ya matur pun ya, Mbak, ya. Nah, kue mengkong. Iya. Kue yang mungkin banyu aja dibuang. Terus? Mengko nggo prati dipedak-pedak nang maring sing lara sampean ya Jo. Ya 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 Pak. Ya Pak. Kira iki ki pirang maksud jadi napi pira? Ping telu mengko nggo wis bilas ya wis ora usah. Nek banyu nenteng wis. Iya. Ya ya. Ya wis lah makasih ya. Ya oke men ki menyane ya ditinggal. Oh iya ya wis wong bapak anu doyan nudut niki wis yo syarat alhamdulillah ya nggo udut karo mbah. Heeh iya iya iya. Ya sing sing kok larangane aja. Apa? Aja di pantangane ya. Apa pantangane apa mbah? Pantangane. Iya pantangane. Heeh. Wis sejrone telung dina. Telung dina aja mangan sabun. Aja mangan sabun. Apa maning? Semacet. Aja seneng ngemutik kembang gunda. Ya. Temenan kuwi apa piye? Iya. Cuma masalah iki sinang kene kuwi kinate kuwi mulai nek gune melet bae. Kembang desa uli. Aja. Aja, aja. Aja aja Pak di kembang desa. Pokoknya pokoknya apa-apa ngger. Buah ya uli. Oke. Aja mangan sabun. Sabun. Aja ngemutik kembang. Ya. Buah buah apa? Nah, nek buah nek anak ke buah dada. Ya semua. Buah dada tuh. Iya. Iya. Iya, kayak mau ya anak gue. Tapi gue di sana kan mau buah dada. Itu lu kape ya? Itu. Iya. Ya makasih Mbak ya. Hah? Balik. Oh, balik. Ya, sore. Oh, iya, iya, iya. Ya, sore. Balik. Ya, kedungannya Mbak ya. Iya, selamat. Ya, ya. Kayak sing kesanu ya, sing hati-hati, sing mari, sing anu. Iya. Ini Mbak. Oke, moga, moga. Heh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